Asik. Bojom gawa bendut dak. Dah Parida iki lho bojomu dah. Enek to. Sugeng dalu Cak Kampret. Kuwi lujeng dalu, Pak. Pancen suasana gayeng tenan diiringi perahu layar sampeyan jogete luwes. Kenong tiba kenong gong ya iso mapanke. Matan nggih. Niku jenenge sing seniman pelawak sing budaya. Nggih namung nderek gladen kok. Nggih mboten dados sabab, mboten dados Nggih, sabab. pripun kabare? Alhamdulillah sehat. Wong menika ambal warsa utawi ulang tahun Cakraningrat Fans Club utawi CFC. CFC seluruh Indonesia hadir malam ini rawuh wonten mriki mapan wonten Pilangsari Kecamatan Kalitidhu Kabupaten Bojonegoro Cak Kampret. Bojonegoro nggih. Kula nggih nderek gladen kalian jenengan pikantuk pangestu panjenengan. Kula iki apa to, Dok? Rada rono aku tak omong-omongan sih. Tenan Pret, aku yo ndi lambe. Jembuk kuasai dhewe. Sapa sing nguasai nggih niki wau jam pinten Pak dugi mriki? Ya udakara jam 7:30 kalau mau. Oh, 7:30 nggih nggih. Alhamdulillah Pak Igit. Sugeng dalu Pak Igit. Wah, panggih jenengan niku remen sanget nggih Pak Igit. Anu niki teng anu acarane ulang tahun CFC nggih. Nggih. Iki dalang kok malah untune loro iki piye to? Untune loro piye? Lho lek ngendikan kok sak Komplit betane nggih. Komplit tak gawe piranti gamelan wayang panggung saka ngomah Cak Kampret. Saking griya nggih, saking omah. Betake tresnaku kelawan kanca-kanca CFC seluruh Indonesia, seluruh Leres Nusantara. ngendikane jenengan Pak Igit niki sami kempal teng mriki CFC niku kompak solid nggih Pak. Napa mleh niki mapan teng ngene Jambe Pilangsari nggih Pak. Meroy dulur 4 5 pancer sing reksa bumi mriki nggih Pak. Alah iki apa kok malah HP tanduk kaya Pak Mudin. Beto sinden nggih kathah. Kathah Cak Kampret. Nggih kanca-kanca dagelan nggih enten Mas Julang. Nggih sehat. Mengucapkan apa datang ulang tahun CFC Nggih yang mengucapkan selamat ulang tahun kagem CFC nggih Pak nggih. Alhamdulillah. Cak Dodi. Cak Kok lagi ketok sampean? Lho mbok ngewangi kampret joget apa piye lho? Iya, mosok kaya gajah duduk kok sok gak joget. Lah sakmene gedene apa ora ketok aku ki? Lah modelmu kaya katembat. Katembat iki sakdo aku kupinge sakdo sapa? Jenengane ampun ngoten to, Pak. Jenengan kok malah gujeng. Berarti jenengan seneng nek kula tersiksa teng mriki. Ampun ngoten lho, teng mriki niki mboten liya, mboten napa kados daerah-daerah pundi-pundi lho. Niki kawasan kula Bojonegoro. Jenengan kok sajake kok ajeng digdaya. Mboten. Lah, ngoten lho, Pak. Kok sajake kula badhe digawe wirang. Lah terus yoga-yoga nyatane kaya semune kaya Sing ngendang iki semone kok ngece ya, Mas sampean iki. Sapa ta sapa? Sapa kuwi sing ngendang? Ringgit, sapa kuwi jenenge? Mas Rangga. Rangga kok ringgit Rangga. iki wayang. Sampeyan aja ngono lho, Mas Rangga. Sampeyan duwe gawe aku ya buah lho. Oh iya ya. Masa Hah? karo sapa buah? Sopir. Karo Sukri. Mbok yo aja semiyo-miyo. Iki awake dhewe iki sak awak teng mriki paring panglipur. Napa mleh iki acarane kanggo awake dhewe, kanggo Cakraningrat ya. Lah ngono lho Mas, ayo Mas. Ayo. Sithik Mas. Piye to ape piye? Waduh, Jan, kuwi kudane lanyang-anyangen ape piye to? Sajake wis pinter-pinter ngendang sampean. Iso. Oh, Cak Dodok ngono dibagekke ngono. Iya, Cak Cak Dodok. Tak dodok blegu. Legu. Oh. Sak dodok kalih sinten? Lah, Pak Bambang mangan gedang. Wah iya. Pak Bambang mangan gedang, kedange ditugel-tugel. Oh, tugel. Pak Bambang nyukur rambut. piye? Rambut. Aku roh iki. Nyapa? Ya padha rambute cuma beda nggone iki gitu. Iki modele sok keminter kendange jenengan iku kok sok. Guyon Cak Dodok. Aku ki gak iso dijak guyon, aku wonge serius. Aku ki ning kene iki wis terkenal ngurusi MBG, ngono lho.
Sabang bar. Sabar pek aja wong emosi kowe iki melok sapa? Aku kowe nunut aja kemlete, wis semyo-myo karo kowe, Walah dok sing kena mbok kekrek ya aku tok lho. Nggo rasa buka wati. Iya. Ndang ngono kono kalau Pak Sigit. Nggih pikantuk pangestune panjenengan. CFC cara ulang tahun ora nggo dalang iki ya kenek lho jane. Lho, malah dalang iki neh. Kowe iki piye to? Iya apa? CFC iki kok sok Cakraning Rat Fans Club penggemar kene. Lah iso kok dalange ora iki piye to maksudmu, Dok? Lah CFC Wah iki ora penak ki atos ki omongane. Muni piye? Iki dagelane malah aja iki sire. Mas, sing murah ya aku tok. Lho, iki ora ana sing bayar lho, Dok. Sing bayar, aku sukarelawan kok. Lho, karek awakmu, aku sukarelawan nggih Pak nggih. Kula nderekke Pak Igit wis to ning ndi wong kene gawan kotak. Lambe-lambe dideh kowe iki asine kok. Gawan kotak kondi lho, kowe iki kenal anu tepang kali Pak Igit lagi kurang menit. Sampean ora ngerti Pak Igit kan juga isi, saya juga isi. Oh, Pak Igit isi sarjana seni Solo, Mas. Lah awakmu isi ndi? Bali. Isi Bali apa enek, Mas? Enek. Isi Denpasar. Isi Denpasar Bali. Isi Jogja, Solo, Padang Panjang karo Denpasar. Lah ngono, apa awakmu isi Lombok? Isi Lombok nggo ndeblek kowe kuwi. Asine Pak Igit ket mau wis ape gawe mirangku kok. Kena apa itu? Ape nyiksa aku lah nyapa metune setan kok dijenengan setan dodok ki maksude piye? Maksude piye? Lah awakmu setan apa ora? Lah kene jek menungso seger waras kok malah kono kok ngetokno setan dodok. Rumangsane wong gampang tersinggung. Lah Sing jenenge dodok ya apa kowe tok? Lah sing nderek mriki nggih namung kula. Sing demung kuwi dodok. Oh, sing nyaron ya dodok. Lah tapi kan sing ngurusi MBG kula. Oh ya syukur nek kowe krasa. Lho, berarti ya setan kula. Lho ya aja nyesu to Tan. Lho, malah ngenyek aku setan neh kowe iki. Aku ki rene iki ya seneng ya susah lho Mas. Senenge nggon apa, susahe nggon apa? Senenge saged dereke ulang tahun CFC yang ke-8 tahun luar biasa. Mugi-mugi CFC tambah ngrembaka, solid, rukun, kathah rezeki Allahumma. Amin. Sing penting solite niku lho Mas. Ketika ulang tahun CFC aku terus kelingan sejarahmu mbiyen. Nyapa? Ulang tahun CFC pertama mapan lapangan Jeruk Rembang. Sore rekae wong loro teko glenuk-glenuk. Tak kei blangkon, munggo munggah karo Julang. Tempuke gawe iki rawani munggah. Kuwi CFC sing pertama. Lah iki kanggo nebus dosa CFC ulang tahun pertama, ben iki dekne munggah. Lah ya tetep karo aku. Lah iya. Yen Biasane ora sambuka, boten Pak. kelemben-kelemben roti-roti biyen-biyen saiki-saiki Mas. Nyapa kok ngeling biyen saiki tataplah ke depan apa yang akan kita raih ke depannya. Yo ora roh. Wong nek apa mikir gurine kuwi gak iso maju Mas. Tak omongi kuwi. Lihat ke depan, kita harus raih cita-cita kita. Lho ngono lho. Kados Pak Igit niki alhamdulillah saged panggih jenengan nggih Pak. Jenengan kok malah saniki ketinggal awake kuru ndak. Yo mikirke kowe kuwi. Karena bagian binaken mikirne mikirke awakmu. kula to. Mengucapkan apa datang CFC yang ulang tahun yang Nggih depan? mau mugi solid Pak, rukun. Soale napa mawon wonten organisasi mawon nek mboten rukun wah mboten saged dangu. Ngoten lho. Berarti nek ora rukun ora iso? Ora iso suwe. Kowe iki ngandani sapa? Iki ngandani awak kula ki Ya wis. Nggih, nggih. Mulane to sing rukun. Lah, ngono lho. Matur nuwun dhumateng CFC sedaya kang kepareng rawuh. sedaya matur sembah nuwun. Rombongan pirang-pirang pirang-pirang bis. Luar biasa Pak. Saking Yogyakarta, Semarang, Kudus, Bojo, Jepara, Kudus. Nggih, Grobogan. Boyolali. Wah, komplit. Luar biasa panitia wau nggih kompak lho Pak. Kompak pripun? Wah, luar biasa panitia wedok-wedok ngerti aku histeris ya Allah. Enek sing njaluk foto. Cekrek bareng didelok. Lho, aku iso foto karo gajah. Gajah nyerongkol kuwi pimpinane Mbak Rin kuwi wis greget. Sampeyan ora ijen ning dikancani karo Mas Julang. Lah, lho. Mas Julang sinten to? Kok dereng tepang kula? Lho. Urung kenal. Urung kenal aku karo. Jenenge nyepelekke Julang ora kenal. Lah dereng ngertos kok. Lele kene jo tak pamerke untumu jo kene jo. Nyepele ditabuhi no jo, ditabuhi jo. Nek
wibawane wis ketok. Nek dagelan wibawa ki iringane cetek neng wo. Wibawane iki lho sing dipamerke napa? Lho lha endi wonge? Mas. Mas. Iki lho. Wibawa kok tabuhan setan lho. Yang setan. Ben kowe ketok wibawa, men ketok diwedeni karo dodok karo kampret. Iki ora wedi, kowe iki ora wedi. Lah nyapa? Kowe iki malah ngece. Wong semene kae iki walah. Awakmu metu alah dodok. Iki metu alah dodok bareng julang. Lho kok iku barang muni lho. Dadi awake dhewe iki bengi wong telu lho. Apa wae nek ora rukun ora suwe. Nah, nggih. Apa ae ra rukun mesti ora suwe. Ora suwe. Kok kaya nyemoni aku ya wong iki. Ora. Maksudnya pripun to Mas jenengan iki? Lah iki nyatane ngantek 8 taun iso nyawiji CFC kaya ngene iki ora trimo ming saka ngendi-ngendi. Seluruh penjuru dunia iki sing diarani rukun. Lah awakmu muni aku sing wong kene ngerti kene iki ana pirang desa, pirang RT, pirang RW. Ngerti apa ora? Lah omongane bener Mas iki. Pirang RT, pirang RW apa apal gitu? Lho kali tidu iki muni penguasa MBG ngertimu ngirisi tempe. Nek wejo. Lho 18 desa. 47 dusun, 79 RW, 292 RT. Lho iki apal. Mriki nderek kecamatan pundi Mas? Kali tidu. Wah, apal. Kene iki mbek Pak Muhadi. Lho, CS kalih Pak Muhadi pun akrab. Akrab omahku dienggo laskar buah iki perpanjangan meneh kok. Alah, tidak mungkin omahe sampean wis kadol. Ya dituku Pak Muhadi kuwi. Omong nek ngontrak ngono wis to Mas sampean. Aku malah ngalah gara-gara Pak Muhadi pun Mas Julang kula perpanjang saiki ambek bojoku manggon ning Kiwan wae wong. Ning jeding. Jeding kuwi. Ancen sampean wis dipadakno karo percil po yuyu trae kok. Ayo kaya. Anu Pak Git, ki Mas iki apik, Pak. Nyapa? Lek ngendikan ya tas sayangi siji. Apa? Abahmu lho Mas, gak enak e. Ndi? Mbuh mau ibu-ibu mbuh masak apa tak olah ale kok ndas kabeh mbuh apa lho. Ana sing wah lah. Iwak daging. Iwak daging apa? Iwak pitik iki gulu karo ndas ki mau. Tak cokot manehni ya. Kok maneni? Lah tak cokot gulune mah cucuke mrene. Godhoke kurang suwe. Ora paling ya pitik roh sarange paling. Sarang Lah kuwi kaya sarang cangkem to. Kok cangkem to? Turungan. Wes, Aku kok malah wedi karo lek iki ya. Lah nyapa to, Pret? Lek nek omongan ku lho kok wedi aku malah. Lho, Ya iki sing jenenge dagelan Apa? Tanogo. ngerti apa ora lho ibu-ibu sing pojok kono petengan. Piye? Ngerti jenengan ngendikan jenengan omongan Heeh. biasa. Bareng ngerti aku terpesona. Roh aku omongan buke pojok dhewe melok ngene. Gumun berarti gumun. Gumun apa ya roh untuku melok mobat mabit kuwi kok. Nggih, pun santai mawon buke niki untune tak totone dhewe. Tenang mawon iki untuk sopaan iki sing asli mboten ngeten iki. Nggih. Sing asli malah merongos nembune sampean. Iso ben diganti untu. Untuk apa? Untu kire. Aku serata kulaan. Dungane napa kagem ulang tahun CFC? Sampean rene lho, Mas. Ben ketok lho, ngono. Cek. Grup to awake dhewe. Aku ora ndek grup ora apa-apa. Ora mikir seragam kembar ya, Jek. Ora mikir seragam kembar, ya ora mikir dibodoni. Mas, wong ning alam donya ki dindung berpasang-pasangan, paling gak sampean kudu duwe grup kaya aku karo kampret ngono lho. Jere grup kok ngene iki lho gambare ya apa iki. Nyapa to, Pret? Klambi kok kaya ngene iki lho piye iki. Kowe iki lho karek nganggo cerewet kene sing pesen online meneng ae kok. Lah ngene mbok kekrek 250. Ayo dipecat neh lho. Oh iya. Ya nggih Pak Guru Dodok ngapunten Ayo. nggih. Ayo Ru. Monggo Mbah ditungaki, Mbah. CFC muga-muga tansah ngrembaka. Amin.
melu nyengkuyung lan melu melestarikan budaya khususnya wayang. Leres, Mas. Sansaya bengi iki manggon ning Kali Tidu sing rawuh ki rena-rena berbagai macam lapisan. Nggih. Dari penjaringanipun bapak-bapak dewan, wonten Pak Muhadi, Nggih. terus wonten CFC Jogja dan sak piturute sing ngeri meneh iki mau lho. Sinten? Naripah ketua Bank Mekar iki ya rawuh e. Sapa Mbak sapa? Mbak Sopo ketua Bank Mekar. Bu Naripah. Kowe kok kenal wae, Jo? Kok apal to Mas sampean? Gayane takok, Bu Siget ya duwe ngono kok. Layak angger kemis kok terus ning omahmu sore-sore ngono kae. Sore-sore kumpulan. Ngene kae do ngadeg karo muni piye to kae? Ani kok ya mengucapkan sumpah. Sumpahe Bang Mekar piye? Nun sewu lho Bu Sigit, kula kandha terus terang lho. Piye piye? Ya. Mergo aku ora tau ngeterke budal dhewe bojo kowe. Wong wedok-wedok niku anggere sedya nglumpuk ngadeg sret nggawa bukune karo jenenge dhewe-dhewe. Heeh. Kami berjanji Heeh. akan membayar tepat pada waktunya. Terus Apabila yang lain tidak membayar, anggota harus nalangi. Mulane pinter Bang Mekar iku anggotane 10 nek ora bayar siji sing nukari kancane dhewe kok, Pak. oh iya. Wes, pokoknya piye-piye utang itu boleh jangan sampai besar pasak daripada tiang. Wah. Kaya ngono kuwi lho. Iya ya Lek. Ya apane sirahmu isine slot tok wae lho. Slot piye to? Piye to? Slotono, slot ora, slotono. Ape ngomong nek iki kere ngono wis to kok iso. Kayak ora. Wong ki aja mikir utang nek iso ki wong urip ki ning alam donya ki nabung nyelengi kaya aku ora tau tik jenenge utang-utang tak siriki Mas. Alhamdulillah. Lho, Mosok. lho senadyan kula dagelan tapi kena nggo percontohan nyelengi Mas. Menabung. Menabunglah selagi sampean iso nabung sebelum hari tua. Ngono. Akeh tabunganmu saiki. Lho tabungan kula alhamdulillah Mas. Wis entuk piro? Entek nggo nyicil tak ndari. Oh nyelengi ki awakmu dadi celeng ngono kok. Dadi celeng nyerongkol dengkelmu kuwi kok iso. Wis kowe jenenge Karo peresmian masjid Jo iki berarti. Alhamdulillah Pak Igit. Masjid Laskar jenenge. Masjid Laskar. Al-Laskar. Alaskar. Masya Allah barokah sedaya. Dadi amal donya akhirat. Donga nganggo basa Arab lho rek kae kowe. Kowe suwe dadi kerja ning Arab Saudi ngono. Donga ngangge basa Arab. Iya. Kok awake kobong. Aku ki anake jin apa piye? Ya aja nesu Mas, modele nek nesu kaya ape ngidoni wong sampean. Ora ngidoni wong terae iki lambene nututi untu kok, Dok. Lambe Iya. nututi untu. Piye? Barakallah. Heeh. Sedaya dalu punika Arepe kok barokah tok. alhamdulillahirabbil alamin. Heeh. Ar-Rahmanir-Rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kuwi gak patekah, Lek. Kuwi cah TK apa lho, Lek? Iku Arab apa ora? Arab. Lah iya. Aku kok goblok men dina iki. Ora apa-apa, ora apa, sing penting awake dhewe rukun. Lah, Ya, rukun ben suwe. Iya. Dadi supaya rukun ya ngono kuwi iya kana butuh wa iya kana stain angger eling kuwi awake dhewe nggopo sombong. Nggih. Sombong omah kuwi wis sombong napa daleme Pak Muhadi lho, ngerti ora? Aku pe mlebu bingung lawange tutup kabeh ngono. Kok iso tutup kabeh iki lho. Aku mau rono tutup Lah kabeh. piyayine lenggane kene. Lega teng mriki jenengan dugine telat kok. Dikandani mau sing jaga Pak Muhadi mboten teng dalem sampun tindak mrika. Wah. Sugeng dalu Pak Muhadi. Sing pundi to piyayine? Mbok Sing ndi to Mas kok? Nang guyu kabeh kok. Sing peci. Sik to iki ngertos tenan mboten to Pak Ki jane iki jere wis hafal pun ngeten kalih Pak Haji Muhadi. Lah wis kadung ngene iki terus pas Pak Muhadi ngene iki nek mataku ya terus ya angel ta. Ya paling gak ngerti langsung nika lho piyayine ngoten. Pak Muhadi. Sik jempol kok bablas saya jempol apa to iki? Ayo wong ora arti lenggahe wis ning ndi ngono kan ya. Sing alon-alon Mas, alon tes ngoten lho. Sugeng dalu Pak Muhadi.
Pak Muhadi Sugeng Dalu. Sik to sampean ngerti tenan po jempol kok mlaku terus aja Lah nih. yo aku iki urung ngerti lenggahe ning ndi kok yo. Lah kuwi lho sing agem peci, Kalau- bajunipun kotak-kotak. Oh, malah ki bapak malah piyayi wis jan luhur tenan we. Piyayi antengi ngono kuwi ora kaya awakmu. Lah dodok piye dodok? Lemu potongane tok jerone merungsunge ra karuan. Lho, santai. Santai kaya Wong aku kok. lemu ki lambang kemakmuran diopeni bojo, diopani wong tuae wong lemu kados panjenenganipun Pak Muhadi. Lho, gagah gedhe dhuwur pantes Aja aku. madakno karo Pak Muhadi. Pak Muhadi gedhe dhuwur iki mergo piyayine ayem awakmu iki ngempet dadi mlendung jero. Ngempet apa to iki Yo ngempet apa? pikiran yo sembuh to. Oh iya iya. Nek jolang kampret ki pelawak-pelawak sing sehat. Lah, Wiwit dhuwur sirah nganti tekan sikil kuwi sehat. sehat. Kula Jolang ki- alas ya apa kowe dagelan ora ndek gulu no. Lah, Lho ngece wong ki, aku ki dilairno ki pletet enek gulune komplit kok sak pirantine awake. Coba. Tak tes jolang. Kok kene mlaku rono. Engko tak undang. Ah, mlaku jauh. Ini buktine ndek gulu kaya jolang. Sugeng dalu Mas Jolang. dalu Pak Igit. Oh, melengak. Oh. Cuk kampret. Ah. Oh. Mlaku. Wah, sugeng dalu Mas kampret. Wilujeng dalu, Pak. Wah, melengak ngono enak. Dodok. Sugeng dalu Mas Dodok. Sugeng dalu Pak Igit. Lho, balik sak awake ora ndek gulu. Ya toh. Coba jolang. Ah. Kita ora Iki lho dagelan sehat ya. Dagelan Aku anggere ora Pak Igit ra po enak tenan. Ki wis lho delokno iki jenenge wong sehat. Nah. Dalu Mas Jolang. Dalu Pak Igit. Dalu sirahe iso mlengak, awake tetep adep rono. Kampret, lalu ret. Kuwi ape ning ndi kuwi ape ditoling pasar kali tidu lho. Wis to sing penting rukun. Ayo, lalu. Malam Mas kampret. Malam Pak Igit. Oh, iso. Mlengak sirahe tok pentas. Dalu Mas Dodok. Dalu Pak Igit. Oh. Piye kabare? Alah. Sak awake tadi. Pancen wong lemu ngeten iki gulune niki bek karo lemak mulane ape mengos gulune tok mboten saged. Ngoten lho. Ini kepala, ini pundak, Nggih. ini lutut, ini Nggih. kaki. Coba kampret. Nah, kepala, pundak, lutut, kaki, daun telinga, hidung dan pipi. Oh, iso. Julang. Ya jaman TK. Kepala, pundak, lutut, kaki, daun telinga, hidung dan pipi. Dodok. Lagune cah TK. Kepala, pundak, lutut, kaki, kepala, kaki, pundak, lutut. Alah. Lutute iso ning kene. Aku malah kaya wong ayanen to dina iki. Ayo. Sindene ditanjake nggih, Mas. Tajake. Pokoke akhire dodok bar koso gedi sindene tanjake. Piye carane aja nganti males dalange. Jenengan apa saged kotos kula? Piye? Awak kaya gerbong ngono. Ora iso menggok. Slendro songo. Coba tak pilihke sing gadis. Nggih. Sing gadis. Nggih, gadis. Sing pundi, Pak? Sing gadis iki Mbak Lila. SPD, Lila Pangestuti SPD. Sarjana pendidikan. Pendidikan. Kula nggih SPD, sarjana pendidikan. Sopo? Kula? Sopo sing takon? Lho, kan nggih diumumke. Oh, iya. Kersane padha karo liyan-liyane. Oh, guru nggih. Guru pundi Nggih. Mas Dodok Kula sampean? guru nglajeng. Cedak ki mriki. Purwosari caket. Oh. Niki apa? Kowe MPD. Niki nggih SPD terus e. Jolang? Nggih jolang SPD sampun pedodel niki kan. Aku ki kok ya awake dhewe ki ora nganggo ngono-ngonoan. DRS wae meneng wae. Dokter Andes. Dokter Andes sapa? Lah DRS iki Dokter Andes, Mas. Dodol rokok surungan. Mbak Lila jemre, Mbak. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Kor.
Niki to Pak sing tasih legan kenya niki. Oh, nggih. Selamat malam Mbak Lila. Malam Om Sangu. Kok Jadi ketemu ponakane ki wajire disangoni. ponakan ki nek wis pas gak macak. Ngene iki, Pok. Berarti aku gak mbok anggap. Lho ya tak anggap ning syarate siji. Sangune. Lho iya. Sangune iki urung cetha aku ki. Teng mriki mboten mikir duit. Alhamdulillah. Teng mriki ku ulang tahun CFC sing digoleki apa to? Pas seduluran. Insyaallah lek dulur kathah ku rezeki nggih nututi dhewe. Nggih ngoten nggih Mas Jolang. Nggih, dadi dulur karo duit mbok pilih ndi? Ya duit sementara. Tak pikir dulur. Kowe nunut kene jek solare. Wis to sabar. Duit iki saka huruf D U I T. D iki doa, U ki usaha, I kuwi iman, T kuwi takwa. Oh, ngono, Cok. Oh. Krungu apa ora kowe? Awakmu lho krungu Ora ora? krungu kula. Doa usaha iman dan takwa niku ta. Heeh. Nggih ngertos ta. Mbak Lila, iki ana Mas Jolang, ana Mas Kampret, ana Cak Duduk. Upama padha legane kuwi milih sapa di antara tiga iki? Kula nek niki sampun blenger. Nek kok alah apane sing kena dirah kula niki mawon. Wah. Ya Suka yang kecil dan mungil. ndang tekno nek pengen ape nyicil bange rewel kuwi. Gini. Santai no santai. Iki wis serasi. Dek cilik, aku cilik, anakku cilik-cilik. Terus? Digawa ning nggone kali Panggarangan. Nuwun sewu Mas Dadak nggih. Kowe mbek kuwi. Ampun cemburu nggih. Ora nggo apa cemburu karo siluman kes-kes nggo apa? Makasih. Kowe milih kuwi ra masalah. Aku wis duwe pasangan dhewe. Siapa? Apa? Sri Kandi, Rene Sri Kandi. Ih. Boyu. Ketoke Allah MLM. ning asline. Lho, nggih to. Iki Membo Joko Kendil. Oh. Masa ta? Iki Membo ketoke elek ning asline, Mas. Asline piye? Nemen e. Reti ora Sri Kandi kok dadi Joko Kendil. Nek ora arti sejarah iki mbok meneng. Ngawur men ketoke pantes ngono lho. Sri Kandi ki wayang Joko Kendil ki ketoprak. Wis ero. Ngono kok nggih to, Bu? Lho, sampean dhewe ya ora paham ketingale kok sing iso. sepuh kok ya. Lah iya. Nah, iki mengko biar Mbak Lila nembang terus perwakilan kanca-kanca CFC munggah panggung. Nah, wis ora lali Mbak pokoke. Lila karo Mbak Mas Kampret rene. Nah, Julang yo tak golekke pasangan. Masa nggih. Oh, Julang pasangane karo Mbak Lilis. Ngene Mbak Lilis. Yes. Mesti ya. Ah, Kula dipasangke kali Mbak Lilis. Mbak Lilis padha dhuwure. Wah, cocok iki kena nggo tombo pedes. Kok tambah pedes ki lho. Mriki sayang pun jari ora dibenakke wis nek perlu rasa jaritan. Lho, kok mboten jaritane terus ngangge napa? Celana training ta opo. Pikirku ora kuwi kok. Ah, terus Cak Dodok piye tak golekke pasangan. Matur nuwun lho Pak Igit. Kalih Bu Yuyun nggih. Bu Yuyun. Sing pinggir piyambak niki. Nggih. Mboten napa-napa ini kesukaanku Pak Igit. Iya, Ja. Ya karo Mbak Ima, karo Mbak Ima. Lah, Karo Mbak Ima. ngoten Ini. lho, imbang. Ngoten lho. Napa? Kene, yes, kene. Oh, mikir apa-apa? Wah, Gini. cocok iki Mbak Ima kalih kula, Mas Jolang kalih Mbak Titin. Titin. Lilis. Ya Lilis Sutitin terus ngoten mboten. Kene pasang-pasangan ngene, pasang-pasangan. Ayah. Halo Bebek. Gandeng dong. Kayak itu loh. Ah, cinta. Kayak komedi putar. Mas, Gandeng Mas, wale iki. walah ngoten to, Dik. Alah. Wah, padha bentone. Kayak komedi Ini putar toh, ya. Mas. Nah, begini Ngene loh. lho, Dik. Sinden angger pensiunan tong setan nih sini. Apa sih? Kok mubeng-mubeng. Ora sah digugu omongane wong susah ya, Dik. Gitu ya, Sementing Mas. kan uripe wong apa awake dhewe iki wong loro terus, saling mencintai, rukun aja sampai Rukun ya, Mas. pisah. Awake dhewe dinyek wong susah. Iya. Padahal lagi merintis ya.
Lagi, Dok, lagi sabar. Merintih sama merintih ya Mas ya. Iya. Oh, Niki tinapane Pak iki. yo bawa piye Mbak Lila. Mbak Lila karo kampret rada geser kene. Pisah karo keluargane Julang. Nggih. Nah, Kene, Dik. telung pontro. Bisa-bisa do keluarga kabeh. Tolong gendel. Aja cedak-cedak. Rono kok Oh enggak boleh ya. ketularan Oh, gitu. gudik, Oke, ketularan gudik ya. Oke sayang. Dibawani menika request terbanyak menika podang kuning. Ah, Kok urut Mbak Lila ya, kowe mesra karo Cak Kampret. Nadian ayo Lil. Ini lho, Dok. Oh. Nadyan wujud temong beksi. Wah. Kayak mlebu surga, Dok. Mas Kampret, Dalem upama Mbak Lila dadi garwamu mok jak bulan madu ning ndi? halimun Wah. teng Bali mawon. Ning Bali. Nggih, kulaan leyak. Aduh. Cak Dodo, Dalam Mbak Iman. Kemana ayah? kita jangan jauh-jauh Kemana? karena pemerintah sudah menyarankan kita harus hemat. Oh gitu, kita yang deket-deket aja. Awake dhewe ning Tuban Guwa Ngerong. Wah iya. Aku kok padake lowo piye? Nek Mas Jolang karo Mbak Lilis bulan madu di mana? wong di duit iki paling tidak ya minimal ning Exxon. Apa dibong? Malah ngece kowe Jo, kuwi ngece. Nah, ngapain piye? Dina iki lho macakmu bagus aku, Mas. Kondang-kondang sampean nek dina iki sampean nglumut kaya watu kali. Gen. Tak kira apa ngomong piye. Simpel kok. Ganti Mbak Ima. Nah, Digandeng dong. Ayo. Alah. bulus. Asik. Bojom gawa bendo dak. Da Parida iki lho bojomu, Da. Kleru kabeh. Lah Bojoku ning omah wis tak kei CTM. Turung lengger, Bro. oh iya dudu ae. Kowe Farida C, bojoku Farida B. Ganti Mbak Lilis. Heeh. Nano, sing mesra. Alus manis. Ngopo to Mas kok malah medeni lho Mas? Alus manis terus ambung cet ngono. Alah, moga aku ning kene kok iso ngono lho. Ya ora pareng to Mas iki lho. Live Tontonan ki kudu dadi tuntunan. Mulane aku tuntun. Ya. Berarti wis tuwa, lempok. Ces. Lempok endi morai. Rai ki ning dhuwur rai kok delok ngisor. Iki yo rai kok. Rai apa? Rai lok. Alah ki apa kok ra elok. Dagelan nek wis Bojomu ngurusi dhewe kuwi lho. wis to. Sabar ya, Dik. Rapoke Mbak Lilis. Alus manis greget. Tuwek gremet. Dagelan ketuwek ini ridis. Dagelan ridis. Dipegang gini loh Mas, Aduh. dipegang begini loh. Ngene pokoknya gak iso sampean. Nyapa kok mak ngene iki. Rumah sana ngene iki gak haus ta piye, ha? Sing sopan lho Mas, iki tenggene Jambe lho, Pilangsari lho Mas. Aku kok seperti mencium sesuatu ya Mas ya. Nah, Kowe mambu apa Mbak Ima? Kayak anu ngono lho, Batang. Mas. Heeh. Masa ya? Oh Lah iya. iya. Modele kaya truk sampah dadi bocah nek ana kancane dak. Tapi aku tetap sayang kok Mas. Ya, wis to. Coba ganti Ima. Pengen duwe anak piro? Mau tak turuti. Alah sak mampumu Mas. Loh, aku iki pirang-pirang dino mampu terus. Tenan apa piye? Kene wis hamu. Oh, oke. Yo. Ngawasi, apa ngidoni? Hah? Apa ngidoni? Aku warai mawon. Dekne iki ora ngidoni, Dok. Ya pancen kesehariane Julang yo. Orang gitu. Ngrayu wong wedok njo anak piro? Pangku dong Mas. Lho ngene iki lho wong wedok wis ngerti posisine apa to sing disenengi sing lanang plek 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 tes. Oh.
Yo iso mangku apa ora. Sik, nek mangku Mangkui set dodok begini loh. ancang-ancang. Oh, ancang-ancang. Nah. Lah terus alah, begini. Alah ora ndek gulu. Ora apa-apa penting duwe sikil ya, Mas. Iya, Dek. Sing dingin mlaku sikil lah ya. Yo sikil sak komplete to. Oh, sak ndur-ndure bareng. Yo iso urip lho. Alah sing wedok ape bosok. Ya. Nanti kita bosok bareng, Mas. Iya. Wasa mengken enak emang lemu ki ngene lek dipangku. Getehmu entek mesti bojomu melu kok. Anu Mbak ngadeg sik ya. Nyapa? Iki cedhak omah kok ngadeg Oh sik. piye, Mas? Ki live streaming. Ora apa-apa wong tak lumbuhi tok kok. Wong lemu ki penake ngene iki lho, Dik. Sampeyan rasa tuku spring bed, aku wis didadekno spring bed iso. Lah iya ngono. Sampeyan nek kademen, aku iso dadi kemulmu, Dik. Heeh. Sampeyan lek kurang sugih, aku iso dadi pesugihanmu, Dik. Sampean arep dadi apa? Heh? Arep dadi apa? Babi. Babi ngepet. Coba ganti Mbak Sik, lali-lali. iso ngadeg apa ora? Alah. Oh, alah kowe iki aku agak ero duwe asam urat to. Bisa kok bisa. Ya wong urip ya mesti enek penyakite. Mula aja kaken mangan daging, Dok. Mboten. Engko kena asam urat kowe. Wih. Yo. Wong sok duwe mangan daging terus utangmu mlumpruk lho. Kowe iki ora ngerti to nek kaken mangan daging mesti angel ngadege. Contone macan. Singa kae mangan daging kae ndupruk terus. Ora iso ngadeg. Asam urat macan kae. Lah nggih, nika padhae karo menungsa. Piye? Macan dobrok niku mboten teges mboten penyakiten. Brangkang ora iso ngadeg. Kuwi asam urat kronis. Wis ra kena tambani mulane brangkang. Ngoten lho. Pun kecandak nggih, Pak. Wih. Kan training to kula. Coba. Ayo lila. Goleki. Dipangku no pret. Nek kula nggih tetep mboten enten penyakite kok. Allah sepurane ya, Dok, sing penting awake dhewe Lho, kene rukun. lho, iso jegrang. Penak apa ra, Lil? Enak, Bu. Seneng aku. Wis ta. Bisa goyang-goyang bareng ya. Cilik sing penting nggo keren-keren. Iya. Keren-keren iki, Li. Isi podang janat. Ya Jolang. Piye Lil? Aliando. Niki lho Pak bareng kupluke dibuka. Heeh. Mirip Aliando. Makasih sayangku. Aliando apa modele kaya alien ngono kok Aliando. Meri kono Meri. Cah wedok ayu jebule ora patek prawasan. Wis ketutupan lumut apa piye mripatmu? Iya paling. Ngono kok aliandu. Ganti Mbak Lilis. Nah, dipangku Jo. Iya. Kae lho. Kana lho. Dagelalek Mas ketuweken kok. Jolang, Bae. aku lo gede sampean gak kuat. Kuat. Mak pelak ngono coba Mbak Lilis. Eh. Karo nembang. Rene, Anu Mbak Lilis gelem ya, Mbak. Wis tuwek karek jongkrokno entuk warisan akeh sampean. Ya ora Duwe ngono to warisan Mas, ki, nek Mas. aku ki tresno saka tuluse ngati Mas, ora krana ngono kuwi lho Mas. Rungokno. Aku harus bilang Rungokno. Tuwek karo Nomi nek wis dadi bojone sing dienggo ya gak raine. Lah apane? apa? Apa kuwi sikil? Sik kena dinggo ya, Mas. Ya Ayo Jo, mapan Jo. Ah, Mbak Lilis nembang karo dipangku Jolang. diabetes ra iso pawo. Piye? Apek e ra karuan itu. Kok apek lho Mas, aku lho wis parfuman rumangsamu lho, irungmu ki rusak ya Oh, irungku dhewe. Irung angger kulino mambu menyan ya ngono kuwi. Ayo. Sabar ya, Dik. delok. Ora plek blas. Aku lho anggang-anggang Mas, aku wedi. Anggang-anggang apane wong dengkulku mblusuk ngono wae. Ora nggonmu iki lincip lho Mas.
Dengkulku sing blusuk. Lah kok iso blusuk lho, Nggon? Kebayakmu kedawan wi. Oh, ngono. Ayo nduk tak blusukno. Ayo Mbak Ima ganti. Piye? Aja, Mas. Hah, piye? Mau Piye to kok modele Nyapa, gila ra Mas? nyapa to? ora wis urusi nggonmu dhewe. Wah lah kena bencana wi. Kok iso ketek bencana? Ah modele kaya gerbong ngene lho, Mbak. Aduh. Piye ape ijol ngono? Ora, aku wis tetep awakmu ae. wis. Ki udah tuh. Kalau dia gerbong kan aku nanti bisa masuk ke dalamnya terus anget ya Mas ya. Iya, Enggak iya. kedinginan di Iya, luar. iya dong, ya. Hangat wong lemu ki menghangatkan. Wong kuru apa kademen jenjing bongkok. Mbak Lila. Mbak Lila. Lelem. Andekan napa niki Mas sampean Kampret. boyo. Kita serasi ya Cak Kampret karo Lila. Saestu to, Pak? Geno. Andekan Mbak Lila menjadi bunga, Cak Kampret jadi apanya? Jadi kumbangnya. Mengapa menjadi kumbangnya? Ikan iso ngentup. Wah. Men. Cak Jelang, Mas Jelang. Nggih. Nek Mbak Lilis dadi asbak sampean dadi apane? Kula dadi tegesane pun Pak Git. Ya, numpang ning dhuwur asbak. Saged temumpang cemepit terus. Cak Dede. Dalem. Nek Mbak Ima dadi ambulan, sampean dadi apane? Ambulan loh Mas, Isine, aku, no? Mas. Kok gak kowe nah. Ambulan. Sampean dadi ambulane, Dik. Aku dadi sopire. Lho, mayite sapa? Ki mayite. Ora apa-apa wis tuwek kok. Ikhlasno gino. Ora apa-apa ya. Kowe iku kok ngajak tenanan iki. Kok roh nek utangku jek akeh. Kowe nek perkara omong karo mati iki wis wah mengko-mengko ae. Yo. Dintekke. Nyanding bisa dadi tombo. Oke, podang kuning kunjuk sedaya para tamu kang rawuh bar iki engko kadang-kadang perwakilan CFC minggah panggung. Iya. Nggih. Ugi Pak Mohadi mbok bile kersa nggih ugi nderekaken Pak Git. Oh nggih no harus no digarap cara tayub Jonegoro. So. Buka saka Bunang. Iya. Ini sing joget riyen sing pundi riyen mriko riyen. Yo bareng no jenenge tayub iki sindire ana Mbak Ima, Mbak Lilis, Mbak Lila ngono. Oh. Halala bacokan iki nggo Mas. Nek Mbak Ima iki titisane Butajim. Tajem. Bu Tajim ngambon setren. Oh, Ngambon kuwi sindir terkenal Jonegoro. Jonegoro. Iya. Mbak Lili sih napa niku? Mbak Lilis ini muridé Pantikah. Ah, Nek Lila niku murid Empu Tantular iki. Nggih ngeris jenengan niku. Alah Lila. Coba Mbak Ima, halo. Ngono, tayub cara Jonegoro. Halo, podang kuning gubuk asmara. Ya. Sing hot ya Dik ya. Halo. Aduh. Podang kuning gubuk asmara. Yo.
Makasih matur nuwun.